dalu lailatun nisfi min Sya'ban, malam tanggal 15 bulan. Kanjeng Nabi mila dawuh khamsu awqatin la turaddu fihinna du'a, ana wektu 5 sing nek kanggo ndonga dungane ora bakal ditolak karo Allah. Sing kanggo nyuwun penyuwunane ora bakal ditolak, yakni penuwunan pun bakal ditampa dening Gusti Allah. Wektu 5 kuwi apa wae Kanjeng Nabi dawuh setunggal nong tiap-tiap malam Jumat. Nomor kali nong malam bodo Idul Fitri. Nomor 3 nong malam bodo Idul Adha. Nomor 4 malam tanggal 10 bulan Muharram atau bulan Suro. Nomor gangsal malam tanggal 15 bulan Saban. Niku nek kanggo ndonga wektu 5 niku ngendikane Kanjeng Nabi dongane ora ditolak karo Allah. Mila kangge persiapan sok malam Ahad awake dhewe monggo do nata penggalih awet sakniki. Napa ora semang angel-angel. Nek cara Mbah Kyai mbiyen wong sepuh-sepuh mbiyen lek marai nek malam tanggal 15 ruah kuwi engko lebar maghrib do mujahadah. Apa maca surat Yasin kaping 3. Paham lho mboten? Mboten saged Mbah Kyai ora iso maca surat Yasin ya maca kulhu. Ping pira ora semang ditung. Teko angger sing maca Yasin ping 3 rampung sampean nek maca kulhu leren. Ora semang ditung. Wah kulhu nggih mboten apal. Wong Islam kok ora apal kulhu pancen wis mangsane wacake kulhu. Ngoten nggih. Niku maghrib tekan isya digunakake nggih mujahadah. Penuhunane karo Allah ora semang angel-angel. Njaluk paring slamet donya slamet pun niku kena kabeh. Paham mboten? Niki cara tindakane tiyang sepuh kriyen. Anjur kok nek wis lebar isaan do kondur sik. Ngopo? Ayo sakarepmu. Ya. Mengko nek wis lebar isa kuwi monggo. Lek mujahadah arep dhewe-dhewe nang omah ya kena. Arep bareng-bareng nang masjid nang musala ya kena. Kantun sak kersa panjenengan. Ning ora semang do nindakake salat sunat apa-apa. Bab nek nindakake salat sunat, pamane salat sunat nisfu Sya'ban nang malam tanggal 15 niku ulama ngukumi bid'ah. Bid'ah niku tegese ora ana dalil dasar pokok saka Kanjeng Nabi. Malah ora utama. Dadi nek arep nindakake salat sunat nggih monggo, ning sing wis kaya biasa diajegake. Upamane sok malam Ahad kuwi ora semang salat sunat apa-apa ning turu gase engko tangi rada setengah 3 apa jam 3 anjur salat tahajud iku ora apa-apa. Paham mboten? Sebab ngeten ana hadis sing kula tingali Kanjeng Nabi dawuh nang suwiji wektu malaikat Jibril rawuh nang ngersane Kanjeng Nabi. Ngendika Kanjeng Nabi, monggo panjenengan kula aturi wungu anggenipun sari. Perlu nindakaken mujahadah dhateng Allah. Awit dalu menika Gusti Allah mbuka pinten-pinten lawang rahmat lan nurunaken pinten-pinten rahmat. Kanjeng Nabi matur dalu menika dalu menapa to malaikat Jibril. Dalu menika dalu nisfu Sya'ban. Mula panjenengan kula aturi jumeneng nindakaken salat ndedonga dhateng Allah. Lajeng akhiripun Kanjeng Nabi wungu nindakaken salat sunat. Terus ndedonga.
Adungane ya werna-werna Kanjeng Nabi lek donga. Kula sampean ya nirokke ya kisah. Ora ketung cara Jawa. Ha nggih to? Nek cara kula lek donga teko sing gampang kok nek malam nisfu Sa'ban pamane wis wiridan mau tahlil kon donga ya Allah Gusti mugi-mugi kula menawa panjenengan slamet donya slamet akhirat sak anak putu kula lan mugi-mugi kula menawa dipun paring pangapura sedaya dosanipun awit kula menawa kawula ingkang kathah dosane aku nek ndonga teko ngono kuwi kok yu cara Arab ora patek apal kula sing ora apal cara Arab kuwi sapa ha iya ora ndonga teko cara Jawa niku malah awake dhewe ngerti karepe insyaallah diterima karo Gusti Allah. Paham mboten? Besok malam Ahad. Malah ana ulama ingkang ngendikaken nek malam nisfu Sa'ban niku nek cara cah sekolah mangsane pergantian rapot. Jadi ngamal sing nisfu Sa'ban sing tahun wingi tekan nisfu Sa'ban sing saiki iki bukune ditutup. Diaturke nang ngersane Allah diganti buku sing anyar. Engko diseni amal ayo garek kula sampean iki nang bukune ditilangi akeh alane apa akeh apike. Mula ulama anggenipun dawuhaken nek senajan akeh alane ning mula nek malam nisfu Sa'ban iki ditutup dokeh-okehno istighfar. Jadi yang senajan akeh alane nek tutupane nganggo akeh istighfare insyaallah kula sampean mati sak mungsa tetep husnul khotimah. Amin. Paham mboten? Dadi sok malam nisfu Sa'ban kuwi nek ndonga sing paling penting sadurunge ndonga niku lek maca istighfar niku sing kathah. Ping pira sakarepmu sak kuatmu. Arek 100 luwih wong pancen kuwate mung 100. Arek 1000 monggo. Sakuwate ati anggere ikhlas aja dipaksa nggih wonten nek kula nyuwun sewu lho Kang pancen awak kula tak latih nek pendak bengi kuwi nek dong gelem lho kuwi awak tak kandhani nek bengi iki nek tangi salat kuwi lek wiridan ki lek maca istighfar kuwi dicokeh-okehno ha ping pira ayo syukur kuat ping 1000. Wah kok ora kuat ayo tambahi 1100 tambahi meneh. Jadi akhirnya tak nyang niku alhamdulillah angger maca istighfar niku sak mlebar salat dalu paling sithik tak jajal maca ping 1333. Kok ya paringi enteng lho Kang. Angko selawate ya teko 1333. Zikire ya 1333. Hatur apa meneh? Ya Fatahu ya Alimu iku ge njaluk ngelmu. Ora mangke akeh 333. Hatur apa meneh? Ya Wahabu ping pira 1333 kuwi ben rezekine lancar. Dadi tak kompliti. Niku angger tak tindake lekas niku jam 3 lekas salate nggih pun kula aturke ora semang akeh teko tahajud 4 rakaat terus tambahi salat tobat 4 rakaat tambahi salat mutlak 4 rakaat njur tambahi meneh salat hajat 12 rakaat ngono lho jajal aku ya gak ajar kalau tak ngomongke tak ajar ayo bareng-bareng gua gak ajar kok niki dadi urung iso gak ajar gua harus rampung le salat niku dadi tak hitung salate niku 24 rakaat tahajud 4 rakaat tobat 4 rakaat salat mutlak 4 rakaat salat hajat 12 rakaat niku terus wiridan niki wiridane wau kadang-kadang tak mukodimai nganggo surat Ikhlas ping 100 surat Falak 100 surat Binas 100 engko njur terus maca istighfar 1333 selawat 1333
Zikir 1333, ya Wahabu 1333, ya Fatahu ya Alimu niki tak hitung anggere teka lekas jam 3 salat niku mangke jam 4:30 rampung. Jadi kurang lebih mengkar tengah jam kok Pak. Ya. Niku anggere jam 4:30 rampung, nganggo terus 4:30 salat fajar. Lebar salat fajar wiridane cara dawuh Kanjeng Nabi kon maca Fatihah sepisan, ayat kursi sepisan, njur maca istighfar. Istighfar monggo sak kersa panjenengan. Nek aku tak ajari istighfar mung ping 3. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaih ping 3. Terus la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadz zalimin ping 3. Rabbana dzalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin ping 3. Niku lak nirokke Nabi Yunus, nirokke Nabi Adam. Sing Rabbana dzalamna istighfar Nabi Adam. Nggih mboten? Nek wis kuwi terus ditambahi meneh astaghfirullahaladzim min kulli dzambin na'lamhu aw lam na'lamhu fi lailin wa naharin. Kuwi ping 3. Terus yang terakhir astaghfirullahaladzim li wali walidayya wali jami'il mu'minin minal muslimin ping 3. Terus ditambahi meneh Kang Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu a'udzu bika min syarri ma sana'tu abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dzambi faghfirli fa innahu la yaghfiru dzunuba illa anta. Ku ya ping 3. Terus sing terakhir maca selawat ya ping 3. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin wa Adama wa Nuhin wa Ibrahim wa Musa wa Isa wa ma bainahum minan nabiyyin wal mursalin sholawatullahi wa salamuhu alaihim ajmain. Niku ping 3. Maca selawat niku ping 3 sampean diganjar padha karo maca selawat ping 12.000 lho Kang. Wah alhamdulillah ya oleh dungane sampean tak ajari iso pendak bengi. Engko bar kowe terus ndonga. Dungane ya piwulange Kanjeng Nabi. Allahumma robba Jibril wa Mikail wa Israfil wa Israil wa robba Muhammadin sallallahu alaihi wasallam Allahumma ajirni minan nar. Niku ping 7. Terus ditambah Allahumma adkhilnil jannah. Iku ya ping 7. Ku mati sak mongso-mongso husnul khotimah. Iku anggere tak lakoni ngono engko terus jam 5 kurang 10 menit rampung, Pak. Nah, terus kula gek munggah jamaah lho. Ya aku tak pikir-pikir aku nglakoni ngene ya kok tak teka-tekake wong ya tangen-angen wis ora suwe kok. Kula cara nglakoni ngoten wis ora nganti 50 tahun kok. Ayo kok. Nggih sampeyan. 50 dina mbok tekan mbok ora. Niki mula monggo kula namung ngajak sareng-sareng dateng panjenengan daya awit sakniki nganti tekan sok akhirat. Muga-muga awake dhewe iki iso bareng-bareng. Nang donya bareng-bareng ngaji, engko nang akhirat kumpul bareng-bareng nampa syafaate Kanjeng Allahumma amin. Kula ora janjeke apa-apa kok, ngejak monggo bareng-bareng. Nek arek janji ora wani sok mlebu swarga, gendolan sarunge aku ora wani. Ora wani aku. Nek ana kiai sing ngono kendelen. Ngono kuwi mbah kiai mlebu swarga mbah ora. Engko nek sampean gendolan sarunge kula monggo kula ora mlebu swarga malah konyol ya. Nggih ngoten. Kula namung ngajak monggo awake dhewe urip niki bareng-bareng adang-adang ridane Gusti kanthi maca-maca kalimahe Gusti sing wis dipulangke dening Kanjeng Nabi. Dadi ora mengarang dhewe wis paringi piwulang karo Kanjeng Nabi. Insyaallah angger dilakoni wae. Iki kok arep diparingi istiqomah. Amin. Mula kala wingi sore lare-lare niku lak nganake pengajian alumni
tenggen kula mriku bar zuhur niku nganti tekan asar rada sore niku lak pengajian alumni lari-lari alumni do teko alumni iki sing mondok wis do bali niku mboten kathah niku sing teko kurang luwih ana 600-an lari aku lho kon ngomongi aku lho sanjang kali adik kula sowan kono kowe sing pengajian aku tak ndonga wae astu saampunipun kula nggih namung sanjang kali anak-anak niku aku arek ora mulang ngaji kowe meng kowe arek tak tinggali donga piwulange Nabi Ibrahim lah terus kula lak ndongeng nalikane Allah ngangkat Nabi Ibrahim dadi Khalilullah diangkat dadi kekasih Gusti niki lah malaikat kata sing protes Gusti Ibrahim niku lak gadah bojo Ibrahim niku lak gadah bondo kathah kenging napa kok saged diangkat dadi Khalil patute sing diangkat dadi Khalil niku wong sing melarat ahli ibadah Ibrahim niku wong bandane kathahe kok diangkat dadi Khalil niku terus pundi Gusti Gusti Allah ngendika karo malaikat aku luwih ngerti timbang kowe ngendikane Allah Ibrahim ku senajan bandane kaya ngono kae ora ana bondo sak kuku ireng wis sing temempel nang atine Ibrahim niku ngendikane Allah ora ngandel jajal ajeng akhiripun malaikat jajal dadi pengemis mendo-mendo wong ngemis sowan Nabi Ibrahim Assalamualaikum Nabi Ibrahim kula tiyang mboten gadah badhe nyuwun sak paring-paring wedhus gering nggih purun sapi gering nggih purun niku sapine niku ewon gadane Nabi Ibrahim niku nang lapangan wedhuse nggih ewon Nabi Ibrahim lek ngendika pripun Kang aja njaluk sapi gering aja njaluk wedhus gering ora duwe kowe nek gelem maca tasbih subuhun qudusun rabbuna rabbul malaikati waruh wis sepisan kae wedhus sapi nang lapangan ke tak weke kowe seprapat muni ngono malaikat maca subuhun wis kae wedhus karo sapi seprapat wek kowe nek kowe gelem nambahi meneh tak tambahi seprapat meneh malaikat maca meneh subuhun wis kae wedhus kae sing separuh wis wek kowe sapi separuh wek kowe nek gelem maca meneh tak tambahi seprapat meneh malaikat maca meneh akhire sing 3/4 dilehke wong mes niku nek gelem maca sepisan kas kabeh tak wehke kowe akhire malaikat niku lek maca tasbih ping 4 subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh terus Nabi Ibrahim wis kae wedhus sapi nang lapangan wek kowe kabeh Kang malaikat bingung akhirnya matur Nabi Ibrahim monggo niki kula aturke wangsul ora iso aku ora watake wong wis weweh kok tak jaluk bali kula niki malaikat salahe malaikat kok semang ngemis malaikat lah dadi bingung iki arek adeleke ngendi kudus karo sapi wong ora ndek omah matur karo Gusti Allah pripun Gusti mulane mulo aku lak wis ngomong Ibrahim ku sugih ning ora ana bondo sing tempel nang ati iki lajeng terus pundi wong kula bangsulke mboten purun wis kono teko didumke wong-wong kowe niku selawat niku namine apa tasbih niku namine tasbih malaikat subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku nek sampean gelem ngajegake maca tasbih niku sithik-sithike pendak lebar salat ping 4 sampean arep diparingi rezeki kaya udan sing temurun ngandel ya mati ora ngandel ya mati paham ta mboten aku ora kok umuk ora kok pamer kula niki tak lakoni maca tasbih subuhun kudusun rabbuna rabbul malaikati waruh niku pendak bengi kula maca ping 100 kok Kang alhamdulillah tak syukuri kula niki tekan sepene mbok sepeda ora ndek utang kok Kang tenan kok estu niku ayo sapa sing tak utangi aku
Mboten wonten kula niki alhamdulillah niki termasuk berkah le maca tasbih. Ya mula monggo awake dhewe wong ya butuh donya kok. Wong urip nang donya kok. Nggih napa mboten? Dadi urip nang donya ki ya butuh donya gawe sangu niki. Ha niki dungane antawisipun kula sampeyan nek kepengin diparingi rezeki sing ora ana pedote nderek ngendikanipun Nabi Ibrahim kon ngajegake maca tasbih niki wau subuhun qudusun rabbuna rabbul malaikati wa muga-muga Gusti Allah ngijabahi awake dhewe diparingi lancar rezekine ben bisa istiqomah len ibadah. Wong nek potongan kula lho niku nek sampean nombah kula niki nek muni lesu dasar ora ndek dhuwit rada masuk angin ngono ku nek kon salat ya rada aku Kang sapa leres lho mboten nek muni wetenge wareg dasar ndek dhuwit awake waras ki mesti jak ngaji rada leres mboten dadi kita nyuwun karo Allah muga-muga dadi lantarane awake dhewe nindakake ibadah bisa istiqomah. Allahumma pun niki mawon lan insyaallah pengajian Selasa niki jeh ping pindho. Sok Selasa jeh ngaji njur Selasa ingkang buri katamanipun. Muga-muga kabeh paring panjang umur sing barokah bisa kita tanjakaken kanggo tambah-tambah golek ridane Gusti Allah sing arep gesangu sowan ngersane Gusti Allahumma Gusti Allah nurunaken ayat 3 digandeng karo perkara 3 ngono mau ya do kelingan to sing nomor 1 mau apa ini 3 digandeng sing nomor 1 aqimus shalah wa atu zakah le salat aja do leren ning senajan salate ora leren ya zakate ya dibayar ngono lho nek sing mesti wajib zakat niku kabeh menungso nang zakat fitrah nek zakat liyane zakat fitrah iki kan akeh sing ora do kewajiban jajal sampean duwe panenan pendak setaune duwe panenan sak ton ora duwe kae ya buka toko ora ya kuwi sing kaya ngono iku ora wajib zakat milik salat aja lidalide ngono lho ya wis zakate ora bayar salate gelang-geling mudar ya disate kowe niki kang setunggal dadi Allah ndawake kula panjenengan iki kon padha njumenengi salat ning uga bayar zakat. Zakate kok dibayar nek pancen wis kewajiban. Dadi sing kon ngetokke zakat ki sing duwe kewajiban zakat. Nek sing ora nggih mboten. Nek zakat fitrah iki kabeh menungso wajib. Leres? Pun. Sing nomor 2 kon apa mau kae? Taat karo Gusti Allah lan taat karo Rasulullah atiullah wa atiur taat karo Allah ki ya ngaji ngene iki termasuk taat Allah wong iki wajib kok nggih napa nggih kula sampean manut karo Gusti Allah nandhake ngaji nandhake salat niki derek Allah aja manut karo Kanjeng Nabi ayo maca selawat jamangah ya aja salah dhewe omahe jejer langgar ora gelem pancen sambar gelap kok kowe niki termasuk kaya ngono ki nderek tindake Rasul sing nomor 3 kula panjenengan didhawuhi syukur maring Allah lan syukur karo bapak biyung nani bang tuane ya bapak mbok niki wae kula terus kelingan ayate Allah nang surat Isra wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil
walidaini ihsana. Imma yablughanna 'indakal kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffi wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Niki syukur nyang wong tuwa. Gusti Allah sampun nemtuaken wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iya. Gusti Allah wis mutusake kowe kabeh para menungso iki menungso apa udu to? Aku meneng wae. Ya. Kabeh menungso iki urip nang donya kuwi aja duweni sesembahan, aja nindakake nyembah kejaba nyembah maring niki Allah ngendika. Dadi kula sampean ki urip ki kok nyembah ning aja nyembah liyane Allah. Sing disembah sapa? Ha nyembah Allah kuwi nek cara tatanan agama Islam salat. Salat niku nyembah Allah. Nek liyane Islam mbah ora ngerti ya kan nang klentenge wong ngono-ngono kae. Nggih mboten. Dadi nek cara Islam napa? Salat niku nyembah Gusti Allah. Mula nang Al-Qur'an dhewe dingendikake wong-wong kafir biyen nang Mekah kono kuwi lak brahalane lak dijejerke nang Ka'bah. Dadi Ka'bah ki dipasangi brahala mubeng. Ha niki wong-wong kafir nek dong nyembah pangerane niku sing nang Ka'bah niku do mlaku bareng-bareng karo singsot. Engko karo keplok-keplok. Dadi nek kaya nang gereja kaya ya nyanyi. Ya ora. Wis tau apa urung to sampean? Mbok njajal nilai ya. Sok ngahat nang gereja lah le apa sembayangan lah. Paham mboten? Lha iki cara Allah ora pareng ngono. Mula kula sampean kabeh wis didhawuh karo Allah, menungso iki nang alam donya aja nyembah liyane Allah. Dadi cara Islam iki salat niki wau nyembah Allah. Dadi nek kula sampean urip nang alam donya sing ming sepisan iki kok ora tau salat wis titeni ae. Modar nek ora konyol kowe nang kuburan. Lho niki. Niku estu niku. Allah ta'budu illa iyahu. Nanging semantena Gusti Allah le dawuh, ya kowe salat mempeng, salatmu tememen ning ya wabil walidaini ihsana. Karo bapakne mbok niki mbok ya do sing Masya Allah. Bapakne mbok nepel esuk urung madang kok anake kok ya ana apa ora? Kuwi sing bapak mbokne cedo urip kuwi. Nek aku menembah. Awang aku arep mangan sakarepe bapak wis mati. Wabil walidaini ihsana. Kula panjenengan iki kejaba didhawuhi nyembah Allah, uga kula sampeyan iki kon padha bekti nyang wong tuwa. Lah dene bekti wong tuwa iki mau ya ndelok wong tuwane, ngono. Nek wong tuwane iki lamun ijeh do urip, niki mbekteni wong tuwa ki ya dibekteni cara mbekteni wong urip. Ya disowani, ya ditileki, ya dikarohke. Nek perlu sampean ki kaya atur-atur ngono. Wong tuane jauh urip omahe jejer kok aroh-aroh wis. Jan ora. Pancen edan kok kowe kuwi nah. Ya. Nggih. Iki
Masya Allah. Jadi tiang sepuh nek isih urip ya monggo. Wis bola-bali tak critakake. Kula niku mbiyen Kyai Sugenge Mbah Kyai Abdan Koripan. Kula niku nate sowan mriku karo Simbah dingendikani, "Gun, dalem, Mbah. Kowe iki nek wis wong tuamu ki isih urip ya cok dikarohke, ditilak-tileki. Nggih insyaallah Mbah paringi tambah pendonga. Iya tak dongakake. Ning ya kowe dos pundi Mbah? Dadi anak kowe nek sowan wong tuwa ki aja cok kulino mbluju meni ngono." Niku lek paling Simbah kula ngerti mbluju. Ngopo? Mbluju iki tegese ora nggo apa-apa. Ah, Masya Allah. Wong tuane wis tuwa kok ya mara kaya jan ming teko mara tok. Masya Allah. Malah kono ki kadang-kadang kok ya tegel-tegeli takon, "Mbok, ndek apa?" Ah. Edan kok kowe iki pancenan. Niki jare Mbah Kyai Abdane aja cok kulino mbluju lajeng dos pundi Mbah. Ayo dadi anak ki nek sowan wong tuwa ceh urip ya cok dibiasake kental kentil ngene ya. Kental kentil ki jenenge nyecak nyanyangking ngono lho. Ya ora ketung mbah apa sakana. Ning ya dipepatut. Mosok wong tuane loro enggak gedang kok ming siji ya. Pancen anakmu dile bodong. Yen halan. Lah niki wabil walidaini ihsana. Dadi nek wong tuwa isih urip niku kula sampeyan ki ya kon mbekteni cara mbekteni wong urip. Dadene senajan cek urip ning wong adoh parane, aku ya nilai ya ora kok saben dina atau saben sasi. Ha sampean uripe nang kene, ning wong tuane nang Kalimantan. Ndak ya pendak minggu rono. Monggo saiki mangsa corona. Wah, sus. Ngene wonten. Lha niki kita mena kudu iso ngetrapaken. Wong kadang-kadang Masya Allah sing jenenge anak ya ana kok jan ya ijeh dene urip. Bapak mbone jeh urip, anake jeh urip ning jan ora tau gelem kok meni morone ora gelem. Sing jenenge wong tuwa kuwi Kang tak omongi. Ya. Arep ora gablek apa-apa nang omah kuwi nggon anak werna-werna ning nek jenenge wong tuwa kon mara nang nggon anak njaluk kuwi ora bakal tekan sing jenenge wong tuwa. Jajal sampean pikir sing dadi wong tuwa kuwi leres napa mboten? Lho ngono kok anake kok ora. Masya Allah. Ben iki krasa pancen. Ana ora dicelekke ngono kuwi ya jan radong kok ya. Winginane ana wong tuwa mara nggon aku nangis. Ngopo nangis aku? Wis tuwa nangis aku. Nyuwatul werna-werna niku ngomong kele anake. Masya Allah. Ya selasa tak kandhanane cok ngaji pura. Kasih. Masya Allah. Iki monggo. Monggo. Adean golek ridane Allah ki jebul jalane karo Allah diwatini pirang-pirang werna. Antara lain nggih menika. Kita sebagai anak kon bekti karo wong mulyake wong tuwa. Malah ngantos Allah niku secara rinci oleh anak kon bekti wong tuwa ki nganti rinci le ngendikake wabil walidaini ihsana. Ngendikane Allah imma yablughanna indakal kibaro ahaduhuma au kilahuma. Lamun bapak mbokmu ki wis tuwa atau salah sijine bapak mbokmu ki wis tuwa, kowe kuwi dadi anak nek bapak mbokne wis tuwa fala takul lahuma uffin. Karo wong tuwa ki nek nyuwarake mbok ora wong wis ngerti bapakne mbokne wis tuwa diundangno ngopo?
Niki Gusti Allah mboten pareng lho. Mboten pikantuk. Apa meneh wong tuane wis ora patek mireng. Ayo disauri kaya ceruke ora krungu. Mula Allah le dawuh, nek wong tuamu ki wis padha pemirenge, kowe diundang wong tuamu ki aja semaur ning mara. Nek wis tekan ngarepe wong tuamu kowe gek matur wonten dawuh napa. Ngono ki ora iso. Iki Gusti Allah lho sing ngatur ngono kuwi ora aku lho. Kula sampean iki diatur karo Gusti Allah kadang-kadang cok ora gatekke kok. Nggih mboten? Imma yablughanna indakal kibar wa ahaduma kilahuma fala taqul lahum ufin. Aja pisan-pisan kowe iki nyuwara keras. Wala tanharhuma. Apa maneh sing jenenge anak, aja pisan-pisan nyentak karo wong tuwa. Demikian tuh. Nih ya ana lho anak karo wong tuwa nyentak ya. Ana ora? Wong karo bapakne kok muni hus muni ngono lah. Masyaallah. Wah, kuwi insyaallah nek bar ngono mati mlebu neraka kok kuwi. Tenan niku. Wong Gusti Allah jan nglarang tenan kok. Walatan haruma. Dateng tiyang sepuh niku kula sampean mbok jengkel kaya ngapa ora oleh nyentak kok. Mboten pikantuk. Mula monggo niki dadi pengeling-eling dadi ilmu kula panjenengan sing perlu diwulangake dhateng anak putu. Nggih napa mboten? Kadang-kadang nek kula panjenengan wong tuwa ora mulangi nang anak putune ya anak putune kebablasan ora ngerti ya. Nggih napa mboten? Lah niki nggih kewajiban kula sampean. Walatan harhuma wa kullahuma qaulan karimah. Dadi anak ki nek karo wong tuwa kon matur sing sae. Paham? Kula tak akoni Kang. Iya aku jenenge maca wadine kula dhewe. Kula niki nate wani karo wong tuwa wis tau aku. Asale napa? Kula niku karo bapak lak dipondokke. Ya nang pondok nek diitung awit mlebu tekan Bali kuwi diitung-itung ya kurang luwih ana ya 10 tahunan kurang luwih. Ageng kula Bali. Kula niku dijajal kon maca kitab anyar ora ana sah-sahane. Ditunggoni karo bapak disimak, ora jajal ki wacake tak simake. Dilalah kula lek maca iku sing kleru. Wah, kula niku diseneni karo bapak niku pel jam 7 esuk nganti jam 09.00 jajal. Wah, domyang entek-entekan wae. Mboten kuantenan niku. Kula niku ning diseneni karo bapak ngoten niku atine kok ora gelem trima to. Tetep atine jengkel. Jengkele napa? Aku ki kon mondok wis gelem wis mondok, ming ra iso kok seneni. Iki sing salah sapa? Niki kula dendam lho karo wong tuwa. Estu niku. Wah, buar kula niku jengkel banget. Terus kula niku nang ati duwe janji. Wes aku jengkel karo bapak nek ora semaur, meng aku arek jaman pirang tahun kok arek ora kepengin ketemu bapak aku. Dadi siji sak omah iku karo bapak aku 2 tahun ora tau adep-adepan. Niku estu. Mergo kula jengkel. Nggih, anak jengkeli wong tuwa nggih kula niku. Ini sampean ditiru-tiru lho. Niku kula niku masyaallah, anggere bapak niku medhun ngaji, kula lunga. Mangke nek aku arep madang niku ngenteni nek bapak mulang ngaji. Jadi 2 tahun bodoh barang ora njaluk ngapura aku mantenan niku. Ning ya kuwi tak kandhake sampean ya. Kula mergo jengkeli wong tuwa nganti ora ngadep kurang luwih 2 tahun niku kula karo Gusti Allah diukum Kang. Apa? Wektu kula jengkel karo bapak niku kula niku kurang luwih 2 tahun niku sedina sewengi iki ora tau iso turu punjul sak jam. Dina sewengi iki paling suwe niku turu 1/2 jam. Niku hukuman saka Gusti Allah. Sing terakhir niku malah nganti 9 dina sabengi blas ora iso turu niku. Ha niku mandang wis 9 dina sabengi ora iso turu niku.
kula niki njur ngrasa wah kuwi dosa karo bapak iki. Ah terus dalu-dalu dinane malam Jemuah Pon. Kula kelingan persis niku. Wulane wulan Dzulqa'dah. Malam Jemuah Pon jam 2 bengi niku kula niku kok kaya ana sing ngelikke ngono lho. Kaya ana sing ngelikke. Mbok kala-kala kowe iki mujahadah. Pirang-pirang tahun kok mung penyanyaan ya ora mujahadah. Lah terus estu kula niku bengi niku jam 2 niku wudu. Njur salat sunat 2 rakaat, njur maca Yasin. Agek maca Yasin niku urung rampung kok niku. Gak oleh separo mbah apa. Ngantuk ngono lho. Ha pedhot. Karo jagong ki turu. Iyalah masyaallah. Lah sakjroning kula jagong turu niki kula niku rumangsane aku mbah ngimpi mbah apa ya ora ngerti. Ditekani tiyang sepuh. Nganggo klambi jas tutup ireng. Sarunge kotak-kotak biru ireng. Terus nganggo kethu biasa ngeten iki nganggo teken. Rawuh teng ajeng kula terus ngendika. Kowe ngerti karo aku apa ora nang ngoten. Mboten, Mbah. Aku mbahmu dalahar watu congol mual ngoten. Monggo kula ya capet-capet karo wajahe Mbah Dalahar niki kelingan wong kula mbiyen tau karo bapak karo simbok niku jak sowan mriku. Lah terus akhiripun le ngendika, "Kowe sik aja lunga, kowe arek tak hohi sego tak kon madang mual ngoten." Wah terus tenan. Kula niku karo jagong niku mboten turu. Le turu ki karo jagong ngono lho, ora gletak turune mboten. Jagong niku mergo maca Yasin durung rampung kebablasan turu niku. Ah niku terus kula niku karo tiyang sepuh niku sing muni ngendika Mbah Dalahar kuwi diparingi sego. Wah, masa ora mupakat Kang. Piringe kok ombo banget kan segane iki metutuk kaya mongko ora ana lawuhe blas jajal. Jan ming sego tok niku. Wis ora dipangan dientekke tak tunggoni. Ah wis tak pangan. Alhamdulillah entek wong panjen potongane luduk. Bar entek niku lek ngendika ose aja lunga ijeh. Medal malih beton niku semono iku meneh padha. Sara iki dipangan dientekke. Tak pangan meneh, entek meneh. Kirane lek mboten panjen cah luduk ya. Ah terus ijeh sak piring meneh kosik. Kula niku rasane wetenge sok abot banget. Padha meneh nyoh ya ora dientekke. Sing ping telune iki lho Kang aku ngasih ngulat-ngulat tenan. Dientekke wis tak tunggoni kudu entek. Nganti ngulat-ngulat lho ora ana lawe blas kok. Mandang wis lawung tak entekke entek. Niku kok terus piringe niku ditumpuk karo Mbah Ki Dalahar niku telu. Niku lek ngendika pripun? Wis kowe cukup lek ngaji karo aku mual ngoten niku. Aku lilir masyaallah aku ki ngimpi ta. Ah tak kula lek manane haki wong madang kok wis cukup lek ngaji ki priye? Lek ngendika ki wis cukup kowe lek ngaji karo aku. Aku lha wis terus meneng wae ora omong-omong. Mandang wis antarane seminggu simbok niku sanjang kula. Mo, napa mbok? Bapakmu iki kepengin arek ketemu kowe. Aku arek ketemu bapak. Tak seneni meneh. Ora arek nyeneni. Kula niku tekan sebenarnya nek ngomong ki jejak arek nangis. Ah terus akhirnya itu ditemoki kali bapak barisan niku. Bapak niku lek ngendika ngeten, "Hun, dalem. Iki aku arek tahlilan karo kon maca manaqib. Kono kowe engko lebar isaan ngaji nang pondok kae, tafsir karo Fathul Muin karo Ihya kae diwaca. Kowe makili bapak arek tahlilan. Wah aku jan masyaallah. Wong winginan dijajal maca kitab ra iso seneni kok malah saiki kon maca. Wah kula niku mikir arek ora gelem dikon. Arek gelem wong ora iso piye. Akhire luweh
to tak mangkat aku manut karo wong tuwa dene engko kok salah sing dosa bapak wis ngerti ra iso ngono ae aku nekat aku bareng bar Isya mangsane ngaji kula ngaji jebulane bapak niku ora lunga mboten kesah nyimak le kula maca niku wong pondok ini sing kula niku lak tingkat le ngaji lak teng dhuwur dadi bapak niku nyimak saking ngandhap wis rampung kula medhun terus let pirang dina meneh malih kandha malih hun ngaku engko kono beran iki tahlilan kono engko wakili meneh lek ngaji wah terus jan kula niku tobat tenan akhirnya mata wis tak lakoni ngoten nggih disimak meneh dadi bapak mboten tindak bareng pun ping kalih niku dijajal kok kula niku di wektu kok anu terus duwe rasa kula niki kepengin ngaji karo bapak gentenan bapak tak tantang sik wong aku wis dihukum jam 3:30 esuk niku kula niku mlebu nang kamare bapak mosak jege mboten nate kula niku mlebu kamare bapak kula mlebu niku bapak gek arek nglinting udut lebar salat tahajud lebar wiridan barang terus preso kula mlebu ngopo nyuk-nyukan mlebu ajeng ngaos Pak ngaji apa nggih ngaos kitab sing teng lemantun menika sedaya ning kula nyuwun sakderenge subuh kedah sampun katam gentenan ngene ngajar aku ya sing tak ajar ning wong jenengane wong tuwa diajarke pinter kan jar tobat tenan nalika tak tembungi ini kula ajeng ngaji kitab sing teng lemari niki ning katam sadurunge subuh Pak bapak niku nangis lho wektu niku mestinya mbaten lah kurang ajar tenan bocah bareng bar nangis niku ndonga bar rampung ndonga terus ngendika kene maju sila kene ngarep terus kula sila nang ngarepe bapak niku dengkulmu sing tengen gathukna karo dengkule bapak sing kiwa dengkulmu sing kiwa gathukna karo dengkule bapak sing tengen kene gathuke tuk tangane dijaluk ndi gone tangane lek mulang ngaji niku jan sepele ajaztu ilaika jami al kutubi fis sunduk hadza aku ya lek semaur qabiltu ijazataka lillahi taala katam lho niku ngaji kitab sak lemari niku urus subuh katam alhamdulillah mandang wis lebar niku kula niku dilalae maca kitab kok diparingi gampang lho Kang alah Gusti Allah kan arek buka atine menungso jan ora jam-jaman dadi lek mondok 10 tahun jan ra tayeng-tayeng tenan ning kok ngaji mengo pirang menit kok ya iso niku mulane kula panjenengan iki wis teko pokoke lek ngaji ora semang piye-piye ngaji ngono ae wis wong kok kabeh iki urusan pinter ki sing paring sapa estu niku kula sing wis ngrasake niki lah mula monggo antawisipun kula panjenengan niki karo Gusti Allah didhawuhi kejaba nyembah karo Allah kon kudu bekti karo wong nek wong tuwa jeh urip ya monggo do dibekteni disowani dijaluki ridane ngene nggih nek wong tuwa wis seda didelok sik nek wis seda iki wong tuwa sampean iki wong Islam apa dudu ngono rem dijalukke ngapura dosane ngaring Allah ning nek senajan niku bapak mbok kula sampean ning kok udu wong Islam niki kula sampean kok ndongake kok ngirim kok nahlilke haram malah kula sampean kepatrapan dosa paham no mboten ning nek Islam ayo senajan lek salah glecak-glece ning Islam niku tetep kenging wong tak delok-delok wong biyen ki ya sing salat tememen ngono ki ya arang-arang kok ya Kang ya apa meneh wong biyen wong saiki wae rada akeh leres lah mila monggo kula sampean kon bekteni wong tuwa wabil walidaini ihsana nek wong tuwa isih urip monggo dibekteni cara wong urip disowani dimaturi dijaluki ridane dijaluki njaluk ngapura karo wong tuane mandang mbokane mbok sak modar. Mbokne
gek moro luput aku ya mbak di ngapura wis ra krungu ya dadi kula sampean iki njaluk ngapura nyang wong tuwa ki wektu wong tuwa aja sehat kok ngene iki arek Selasa ngene parani arek tindak Selasan apa ora mbok ya pariye to wong ya wis tuwa arek ngopo meneh tono kuwi sampeyan nek pancen anak sing bekti ya aku wong gurung iso mangkane mbok iki nek engko gen nunggang kol mbok ngono mengono kok jan ra gelem leres sampeyan nek kula sampeyan iso ngono kuwi wah hebat iso iki manut karo aturan Al-Qur'an tenan iki sing bakal menungso sing kaya ngene iki sing bakal oleh ridane Gusti. Mila monggo pengajian Selasan menika kita telateni ya alon-alon wong kula niku tak rasak-rasake ngaji Selasan iki wis ora suwe meneh. Aku lek dereke pengajian Selasan bapak niku nang kene iki pel tahun sing aktif niku pel tahun 70-an kok kula niku. Wong bapak buka pengajian ini tahun 97. Kula tahun 97 niki cok melu ning nek dong Bali saka Payaman. Nek dong ora ya ora melu. Ning sing aktif niku mulai tahun 17 kula niku. Tekan saiki wis tahun 2021, pirang tahun, Kang? Wis 50 tahun ya aku lek ndereke bapak iki. Nggih nggih. Niki mung senajan kaya apa kula panjenengan sedaya monggo. Sing disuwun niku namung ridane Gusti. Dadi kula nderekaken panjenengan iki ya mesti tak sadherma karo peparinge Gusti Allah mawon. Nggih napa nggih? Ya muga-muga awake dhewe do kumpul kaya ngeten iki sing niat ngaji, niat ibadah, muga-muga dicatet dadi amal soleh. Sing diterima ana ngersane Gusti, sing mangke badhe kagem sangune kula sampeyan nek ditimbali ngadhep sowan nang ngersane Gusti. Insyaallah kula gadah keyakinan kok. Nek kula penyan mati upamane ya. Salah sijine niki mati. Kan otomatis kanca-kanca niki lak ya nek krungu kabar kanca Selasan mati lak ya ndongake to ya. Niki dongane kanca sing punjul saka 40 niki bakal dijabahi karo Allah. Apa meneh kok sing nyalati nganti wong 40 punjul niki golongane kaya Kanjeng Nabi dawuh golongane mayit ahli swarga niki. Sing ndongake wong pirang-pirang golongane mayit ahli swarga. Dadi mula kula panjenengan ngaji ngeten iki kejaba manfaat ingkang pokok menika nggayuh ilmu ning ping pindhone manfaat ingkang mboten kalah napa menika mulyane duwe kanca ngibadah sing akeh. Niki sak mangsa-mangsa kula sampean mati dongake wong sakmene iki kula sampean karep dadi wong sing padang kubure, jembar kubure nampa nikmate Gusti Allah. Mula monggo kula tansah mboten leren-leren le ngajak dateng Panjenengan Jaya ayo selagine ijeh diparingi imkan kula panjenengan tekodo bismillah niat ngaji. Ora semang mikir iso apa ora pokoke ibadah ngono wae. Dene bisa ya alhamdulillah pancen paringane Gusti. Dene ora bisa ayo pancen dedel arep kapak-kapakno. Ning rawuh rene iki tetep dadi ganjaran. Paham? Paham? Nggih, ngoten mawon lan ngaturi pirsa sok malam Kemis ki lak pas tanggal 17 Rejeb nggih. Ha niki cara ulama-ulama rumiyin do ndawuhake nek malam 17 ki do mrengeti napa? Isra Mi'raj engko sawane kuwi disunatake kandha nglakoni poso sunat nek kongang. Ya, ora ketung mung sedina tanggal 17 ki cok didhawuhke kon nglakoni napa poso. Niku insyaallah berkah langkung kathah. Sok malam Kemis ki malam 17-an terus engko awane nek awake dhewe kongang nglakoni poso.